Siap, oke. Satu tebang sewu siji spesial buat semuanya kagem Bapak Ibu. Bukan ibu kerabat juga tancap sekecos monggo. Aduh Romo Ibu ngapuran aku yen ono salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dodo. Urip tentrem ayem uga ganti mulya. Putra Handika Campur Sari Logi BSA Professional Audio Sound System atur sembah nuwun. Ngendi ana anak lan limarang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing mani Nganti ana anak lali karo wong tuwa ana sewu siji sing lali. suara kalen donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane. Goyang Ada Putra Handika Campur Sari BSA Audio Sound System. Rino wengi ralali dan cantik tunggu memuji marang kang kuwasa. Muga enggal atuk paring pangapura urip tentrem ayem uga ganti mulya. Asik Joy. Ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali. Nganti ana lali karo wong tuwa yen nganti sewu siji sing lali. CS Multimedia suara kane donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane. Suara kane Ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane. Sewu siji pun aturaken lumantar kanca-kanca Campur Sari Putra Putra Handika. Handika.